duta peniru aku. Rokok gaya yang bujo karo. Rokok gaya Ki Aji Todo Tomo. Beda nek piye? Yo ngono kuwi. Ora sedulur. Itu tuh. Dalang-dalang wis nang arek siji. Rokok gaya tukang gawe wayang Marwanto. Oh, Marwanto. Kulo niku pedulang Mas wonten rokokan iki sedang liburan. Tenan, Pak Mare iki campur tenan. Lah swargi Pak Bak nih, swargi Pak Bak. Sebagai Pak Bak. Rumah nuntut toh. Sendirian ke wong aku. Mas Lawang ndak apa. Pak Maran anu kondang keterokan. Kondang Mas kula niku rokok mek nggih bulan nok kangen kula ya. Lah monggo to Pak rokok antaran kula. Oke. Goblok. Karena ngerti di tidak kena adang ini bikin nak dibutuh. Wah, banten rokokan pun saya kok pun kali sasi. Karena mewah. Rokok ya. Rokok ya nek. Isi nih materi. Lah kok ngerti lek materi nih? Buka pula. Mulai itu orang mau ngerti lek digulung. Guyung. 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 Tutuhnya ini pun tek orang nanganin warung anak orang rokok aneh kok masih itu rokok yang aneh jangan tutuhnya tutuhnya saya ngalih mereka saya ngalih mana sih ngutuh itu gomangan mulai itu gomangan ini betul yang bos aku kapok kediaman ini alah kedamine TBS. Wis kene mesti TBS nomor 20. Aku lagi jejeran rumah sangko iki lha kok kono. Mas Setiaki. Wah, niki pun lek kandhane. Niku ora ora dipateni bencongnya alhamdulillah. Ya ampun. Ketanggor, ketanggor bencong. Boten kok. Pribon. Burung, burung. Kayu sing wedi iki, Pak. Dilut karo mangan demen to niku. Heeh. Jam setengah loro bengi. Lagi mlebu bleng. Samping ngenten bencong ngenten iki. Lungguh ini. Lah kok dhek tak parani Mas. Minum apa Mas? Minta es teh. Tunggal nih jejer lho. Langsung ngeke nih. Eh sirut nih. Ya cok, bincok. Di sini, di sini. Kau sekali. Musuh. Terus ngeliat. Karena bincongnya gue balik deh Mas. Gue pirang. Sakan gurban. Nggih terus kula ngiris. Kita lha Mas Bayu wedi. Piye-piye. Ora langsung oke. Bayane. Wong wetan iki. Ah piye. Es teh nang. Es teh karo. Jangan langsung ngene. Langsung mau main tentang aku sikil kalau tak jutaan ini sorry tidak ngawur ini biasa aku ditinggal pas dari tahun gak pokoknya setiaki aku terbiasa yang tahun buh nih yang aku suwe wongnya podo harus ini sama mesti itu loh itu yang ketinggal wongnya liwat kenyar pengguna di pas lu gue lihat tau terus mas
Nah, setiap ini dugi tengah dong. Padahal kalau pencinta-cintaan lho, Pak. Kampung nih pentingnya. Mungkin ben jemak liwon tok tebe mesti ada setiap ini. Lah kok tenan to, Cak? Lah kok meluap. Nek ndek ben lak gak mlaku jejer kula niki yo. Niki babonane Mbah Mudi. Langsung aja. Langsung ngale. Sopo ta iki? Sopo ta iki? Lah jek nek jejer lho. Nek ora aku, aku lak ngadep jejer delok. Ayang aja iki liwat ngarep ya, Mas. Yakin babonan Mbah Mudi. Sopo ta kowe? Sopo ta kowe aku? Wong ngale. Lah ono wis ngeke kok. Pokoke anggere tumut wayangan bingung ten Mbah Kulot. Kulo goleki wong sing aneh. Kulo paling mboten iso nek delok wong aneh. Lah wong wong sambutan terutama. Wong sambutan niku ngantek medhuk. Yang nyambutin ya Mas gitu. Pancen kulo goblok ngenten niku. Pancen kulo goblok. Lah ngenten niku. Lah mak guyu ya Mas. Guyu di guyu niku. Kan wis sambutan. Menika gundalugi kagem Bapak Dalang Bayu Haji Pamtaso Krawitan Abdi saking Surakarta Hadi Pura Kencana. Surakarta Pak. Ora ne Mas. Wong-wong ngaten, cangkem iki lho. Ngapun iki. Cangkem. Lah ora gelem takok sih kok Surakarta iki opo-opo. Hadi ning rat apa piye ngono ya, gak gelem takok. Pura Kencana. Hadi Pura Kencana. Nggih, nyuwun sewu bilih kata menak nonton penatur akhir luar salam lagi mudun iki ngeplak undang. Ingatan iki Mas wong magetan 110 iki. Ora delok. Lah mung guyu banter medhi. Banter. Ngoten. Rindik jan. Ning ning arep mic. Oh. Arek kene guyu iki kok lah mic drum iki. Sore iki mic kuteng ya. Kali jalan. Oh iya di channel. Kali. Kan tujuan yo. Oh. Magetan. Oh, arek Indonesia Raya nek aneh. Sesuatu hal yang aneh jangan sampai ketahuan. Ki Bayu Haji Prakoso. Lah dalah. Ya ternami, Pak. Wah, wis akhire omong. Omong niku biasa ra apa-apa le. Dadak Ki Bayu Haji Prakoso. Lah dalah. Mami, Pak. Kleru-kleru terus lho akeh lho. Dalam rangka iki terus dalange iki lakone iki dalange iki ngisore live streaming berarti Ki Bayu Haji Soko iki dibacut ke ngisore Ki Bayu Haji Soko live streaming asane macam tulisane kate ngene-ngene gak kenal bojo negara kae iki yang ngetak kuwi weh ora gelem takon iki lho utaha utami atau apa ya harga mah atau gara-gara utaha tawa sini Bayu masih pake sambutan yang kali ya itu gigih. Ngompane kok piye? Ngompane ndi? Oh, ala. Aku penantang malam ini yang berbahaya. Tegangan tinggi, Pak. Wah, lu. Penantang dia. Pak, cek. Ora nang ngitung. Pokoke ketua ono apa piye? Panggul cas-cas tapak anjing terus sangat malam hadirin yang berbahaya. Wah, jangan tinggi ya banner ya lemu itu kok enggak ada
Nyerah. Si Pak. Kowe nek sesuk tanggal kuwi mayange pengalamane Mas Priyanto. Ngono. Oh, ngerti no ngono. Aspak, ya aspak. Kowe dalang nek jangan jangan makanan iki aja. Mas Priyanto. Pak Su. Kita nek panen. Ani dalang saking Solo Kiboyo. Sapa? Sapa sing muni sapa? Boyo. Boyo iso apa? Ajeng Ki Bayu Aji. Ki Boyo Aji. Bajul lah, Pak. Naplok aku. Kok aku Mas Bayu ki ning ngisor mesti ngene. Mesti klerune kae tak. Golek ana apa bae. Kaya kan kula. Oh iya. Sing ketiga Mas Bayu, kamare piye kae? Iya, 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 transitan transit, transitan iya, manda iya, pak transitnya bundi, mas bayu iya, mobil wah, monggo iya, mas iya, kok iya, iya, monggo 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 iya, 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 mas bayu monggo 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 oke niki kamaripun iya, ngapun iya, mas dalam iya, awan itu iya, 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 wis gak penak sih. Yo. Kok ngomong ini ya salah. Sik usah ora tak tulis. Lah padahalnya pundi ora ngono. Monggo-monggo pinarak. Kamar pun menika, lah kamar mandi pun kamar mandine niku, Mas. Monggo kula teraken. Oke mriki yo. Aku arep ngomong mau mengke kamare kagem Mas. Oh, aku ora ngomong ngono sik wis. Mengke oh, pundi pun napa? Langsung konone anu teh hangat mawon. Aku arep ngomong Mas Bayu rong dugi ngene wonge gak nakok nih kaya piye jajal. Aku wis muneng ya. Mungkin pinter Mas ngapunten nggih wong dalem kula nggih mek ngeten iki entene. Ampun sungan-sungan dalek kula mengke betah napa langsung sak matur kula mawon. Oh nggih, Pak. Mas Bayu teko ya. Iya. Mungkin Mas Bayu aku wis gak sang ngomong sing digawe. Mungkin Mas Bayu mriki kamare. Sing duwe omahe langsung ngeraine walek nih. Iya. Aku wis gak iso ngompet guyu aku. Wis gak ngomong aku wis. Wis mek ngene kok ngono ya ngomong ket mau. Lah jenengan dhewe nek wong ngomong mang pedhot yae ya ngono. Kira aku Mas Bayu nek mangga nek ate bungkung-bungkung kae lho pisan. Wis disuguhi panganan apa rek? Malah disalahne sing diomongke. Apa ya ramong to Mas? Salah ora kono pedot. Aja iki lha gek mlebu wis aku. Sumpah ya wis lek mendelong tok lho wis. Berarti dagelane Pak E kuwi Pak Danom kuwi terrealisasi oleh kowe. Wirata Parwo. Ngono utara matur karo heeh, matur bapakne. Lugu niku ning ngunduraken para-para ayo kuwi. Aku di bawah. Oke. Mau kurang kita. Sanes mereka. Gue mau gue kira. Nanti gue termasuk es kepanjangan gue. Padahal yang teko, padahal yang teko. Aku yang pedita. Ya gue ngomong senes ngono gue. Gue jenis ya. Jenian aku udah punya ramekin. Masuk dalam kok nyerat koper. Lepu rotek nih mawon. Ngeleh nih uang nih saru ya pak. Mboten kula mungkin luas gadung kuisinan. Aku disalami yang meneng ya, Kak. Mas Bayu iki ya. Asik kowe iki. Suka ya Mas Bayu iki, Pak. Lah niki Mas Bayu, aku medun iki suwalape iki. Wah, Mas Bayu. Oke, aku yo. Anu Pak nyuwun es teh aku. Gua rai sak warung iki. Lah ini transitan tenan iki. Aduh, ngapunten lho Mas. Nanti bakul-bakul kan minggir lho. Bakul saya ngarep omah kae sing bakul bebek gorengnya. Dikukut kok.
Sesuatu yang dikenal ke, nan pun ngerti Pak Mas Gajre. Jadi, di pulau ni ke? Jadi lah. Marai mata aku rasa meyakinkan Mas Gajre. Singkai. Lagi ni kak, kayak telang dan ditulis kai. Sing numpak bis ni kak beribut. Mulai sekelar numpak bis ni ke? Boleh lali aku. Angel lebih jenang. Angel rasa garam. Diumpani kok. Wah, angel. Maksudnya kok. Ancur tak gawe angel. Maksudnya ancur tak gawe angel. Kalau kacang ini diumpani. Gugangnya udah dagelan. Mata ini pong. Dagelan mau diumpani atau tak gawe angel. Aku ini lundi ingin ngomongmu. Kuwira ini ada kok lawangmu buncen. Gaya cara, aku juga lagi, aku di sini mang, lawang murai nak bujumu mengajar aku. Ada cara ngomong, kali main ono tak apa tidak kelan cerita. Terharap kelan, terharap. Yo yo, i. Lara, nanti gunyu. Marah. Dah kelan ni lek kongkong ni, ojo gunyu saja. Dulu enrai ni lek. Wela itu, dah kena pikirannya ajar tapi catatannya gak ajar. Nah ini song. Kayak kau betul. Kau betul. Kau lucu ni. Boleh di dulu di YouTube baru keble. Berapa? Lewang nyidam sari yuk, lucu-lucu. Masuk dibuka lagi le panggore gendi ya iso belajar nari lho ya melihat piye melihat melihat tak guyu ngantek nangis Mas lagi munggah ki keterane adik kula kecelakaan Iwan kecelakaan Iwan lah aku wah wis gawe Mas aku wis lah kok pucet to Mas nangis to ngantek metu di pisu sini dulu cakmu semua ra omong iki aku ngedek di guyu nanda ini pecah saya bisa terus angin-angin ini don ngeblank deh menentuk orang guyu rapi ya deh rawan kecelakaan lebih banyak lagi kalau mas tapi lain itu bagus deh karena ngomong rawan kecelakaan jadi ini masih orang kok rawan kecelakaan lho tenangnya orang boleh ya di itu tinggalan warna tulisan lagi teko kok tulisane iki nang WA. Aku mau cap piye? Kok WA iki lha ora mau WA. Tak ngawani kesalahan. Lah ku obong jan. Kuwi pas main nang gone genggek-genggek lho Semarang. Kuat omong ngantek nangis ya tenan ngantek dredeg deh. Omate iki wong bagam. Ning mriku dinarumi iki Mas. Mimi tenan. Bisa ngomong, aduh, aku ngantuk ke PC ini. Wah, wih, ngomong aja gila nih, ngomong aja. Aduh, aku main jalan tuh. Gila nih, aku kewilan. Walah, lepil, lepil. Neng-neng aja. Ya, abung ini, gelap-gelap. Ya, gelap-gelap. Udah gelap. Suara ki bakal jumati ate kagon joget karo-karo ditirak. Alah, paling kok aku kok ngisor. Alah paling ngono. Sekarane mek kuwi tok nek gak iso joget. Ya piye kaya paksa ora ya. Ya masuk ya. Ora joget lho sing kene lho. Nanti bakal. Ayo Mas, joget ora ya. Gak joget. Oke nang. Nek kene nek bangsa sing lanane dhek rekamane ate. Bangsa sing lanane dhek seneng. Ngono ta? Nggih. Terus lha mending rekam. Nggih, ngene. Iki iso wong sing nggih. Berarti kudu dijak ning RSPD jelek rekno kae. Ngerti? Wah, iso katem rekno. Lembu ilmu lho. Iso sosok dewa nang tahu. Sampur mesti ana ne. Ben bayi. Kok Mas hari iki lho. Nggih, Mas. Nanti sampur. Oh, ketemu Mas Jari. Oh, katanya training. Sing enak tulisane BB. Ya wis usul Pak ini di wong kota. Nggih. Dadi kon medun karo apa wedo, karo lumpur.
wong nek dulu-dulu mas dia kan ngomong galau-galau ojo nganti wis kenal mesti kuning iki sing ngono tapi wah kamu di ngerekamu saya oke dadi omongan wayang mesti nyaur dhek e ngono kuwi kan timbake sing kan iya nganggo kae lho aku jenenge sing kaya ngono ae jenenge pandang nek lho oh nggih nggih aku sampur banget nek kok tau gak Kaya sapa ta sing dumani moh sapa ta? Ane mutah, oh Andi, Andi tipe dumani Yudho ane mutah-mutah. Wes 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 goro-goro barang dumani wae. Kesel nyauri iki lho. Lah aku melu sisan lho, aku melu ngumpani sisan. Nganti gumoh-gumoh kae. Tenan tapi lek Mas Andi ki to, ditenan no nek anger wayangan tempat teng kiwa kontak kan tenan lampune mesti nggih nggih dinanam. Heeh. Niku lek blangone dicoplo niku sirahe kemeluk. Kemeluk, ha. Tenan. Wah, kaya pentol aku. Itu pentol makanmu. Sedaya pentol makanmu. Dudu Bondo Dudu. Yeah. Orang Bali ya. Kelas menata bi. Pak Yoko, sing teng bis niku pripun niku? Lah nika siose pripun? Julis. Kayak gila lagi gue. Kok jadi gini loh, ngele-ngele ngopo aja nih. Nyobain dong. Lain itu mau ngapain. Monitor. Kok jenengnya dalangnya kan stik mas. Oh, terus bener deh mas.